Iya. Alhamdulillah, stilok kas, bojo korban sam. Alhamdulillah kun, kene wis tuku pedus telu kanggo korban. Ngomong-ngomong, kenapa yo? Kok kene kudu korban? Selain mendekatkan diri maring Gusti Allah, ibadah korban manfaate yo kanggo rusak sifat serakah ning awake dhewe. Nek korban cinta piye sam? Hah? Ah kowe, aja cinta-cinta dhisik. Nguyuh wae sing dicekeli yo. Selamat menunaikan ibadah korban 1442 Hijriah.